ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpakke nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Alus to? Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukang kamera ya mah dumuk-dumuk. Wo kurang ajar. Sapa? Ki. Ngaturake podang kuning. Sawise lagu-lagu diaturake, ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Sing karep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika cempluk kalian gentro. Heeh, gentro. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Tati Lestari Handayani. Wondene gentro katindakaken dening Nyi Kiswanti Winama Eka. Iya. Yo diaturake. Yo kendang do jumeneng yo. Ki amplope ana dit 200. Yo pintas 100 bangane maling. Bangane maling. Ayo, gek cek-ceket jumeneng ora? Totok-totok. Hah? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Juranggemmu aku dalang ki cangkemku padake kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak. Yo, kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno turuk ngono. Napa? Oh, turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk. Wah. Turuk. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Dah. Tuk. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu menika mendhet ira-irahan gentho nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika senja utama. Kereta gaya baru senja utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa, cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho? Ya. Tok. Suwene aku neng tengah dalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja arep bali ah. Tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Luk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gentho iki ora pincang. Tok.
Wis ket mau le ku ngenteni Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe mas kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Oh, cah Lah cukup kowe Pak ngopo Yu. kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk nek ku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokok tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo, Apa? Ngapa ta guyu-guyu? upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye. Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem rayu? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung Awas iki botol. ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namus mono ra? Gah aku nek ngono. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora
Wangi yu. Wangi, Pak. Njaluk. Ya, aja. Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. Tok kapake. Pateni kowe. Yo. Ora maju-maju aku tiba. Tak tampani. Ayo. Ora ngono kowe. Ayo. Tangane. Wah, tok demok. Seminggu ora tak dusi iki. Ya nek trimo kono ya kono didilati kono. Dilat nyono. Oh, dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Lan lembang iku maning. Dilat no. Piye, Pak? Diratono. Dilatono. Oh, kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. Wis suwe-suwe seneng. Kepadake kirek apa piye? Kirek kok ayu. Kirikane ayu ya ora apa-apa. Hei. Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang Nadya. Apa iki? Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi-ndi ta iki? Umpama munduta Kono-kono karepmu ora. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Awas to. Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. Ku kurang ajar. Sapa? Iki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ra. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrimi. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapae ngono. Tartemtu. Tar. Tamtu. Saya nekat gento. Amar. Sudi. Tatu. Roti. Masuk Melayu. Wah. Aja.
Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-glah. Nyo. Aja ndumak. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi soliking. Iki wayang, lha. Kowe ra iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Kasus meneh lho. Sut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa ing madyane jala iti Ketok manukmu lho. Sumintene wis kaco. gah Pak Piye? saru Oh, manuk siji kok dikethok Ayo tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena. gosoki ya Tober. Gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? jeruk Kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. aku urung di bojo nang kene aku Lah kan kuwi isih sapa? ijen kancaku Kanca turu. kendaraanku saya au menggeh-menggeh Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. loh Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe ditantang. gentoy ditantang aku ki mambu tantangan yu Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. bae Apa? coba Lah aku wegah. temah kunci angin jongeng paku Mbak kowe iki eling ngono lho. Aku ki sapa? Sapamu? Aku ki Mbak Yumu. yuk Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya, aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wong wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ora wedi, awas keyu. Awas keyu. Tok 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 tok. Modar. Langsung aja. Aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi mak klothak ngono. Loro, Pak. Sontek, Sontek, Pak.
Sontek. Suntik. Sontek. Suntik. Nggih. Waduh, Ya, suntik. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Suntik dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu mlocot. Satu sakit. Ya, Suntik kono mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Ora Kowe, apa. aku megah piye golek dhuwit 150 ki angel lho. Ameng ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisane, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung kaya apike. Enggak. Wis rampung. Arek rampung aku gak. Kali. Salim, damai. Damai ya kene Ki nek ora gelem rampung gentrone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane arek ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jubuk asmara. Aku ra omong ah. Yo, duwet sik wong loro kae. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Ah, ora iso nyambut gawe aku. Waduh. Aku kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra Ora seneng. Biru. Piye kowe mau le main karo sapa? Aku kelingan lemak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki ki meng siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Kowe mau njaluk kae. Kae pelit e. Wah, saiki mulo ndasmu kena kono ben dituthuk siki. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 ya. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Ya, Nyingkar nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ora ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangane ora omong. Kowe engko nek ora ketoprakan sabet arit tenan karo bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ora apa-apa bebas. Milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok njuk langsung Yo kayak baca. milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa Tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, D. 2 pintu. ya tetep. 2 pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo ki sesuk aku coba tadi dagelan. Nek mau ngadepi penonton semene iki piye no.
Rapayu kowe. Rapayu ora guyu Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen keh mutan. Nino. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka wuri tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu. Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil. Iya. Tresno ya. Tresno tulus nadyane buk as moro. Ya. Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, wis pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo duit tinggal apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok njuk ya-yaan njupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan ki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur ora apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren Tanggung. Menggeh meneh. Ya menggeh. 250 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak babang ya nembak ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya mau
Pak? Beli permen. Oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Nggo tuku permen. Aku sik tuku kowe sing ngemut. Edan.